Alah pun. Pun manggu wonten monggo lajeng Mas. Nemasita se. Pato tanggal 15 ini sampean teko nggih. Insyaallah mengke numpak kendaraan dhewe mawon lho amun diterke. Nggih. Niku kok malah goleke dalan. Nggih. Mengke jurusane akeh. Ayo. Ing sarina karung gandrung ngono. Lah mboten saged gandrung to, Mbak. Kan wae nek nyancing pasit kula sing aktif. Nek pripun to kene karo sejarah kersa jane kurange pun mboten saged gumujeng mawon yen pirsani nggo mriki. Iki yo dosa lho. Dan kinggang. Dipanggung. Yodop dileboni pentil. Ya mau kan dikoto. Seprono semniki dereng pajeng lah. Ini jadi ngaris tak terapi sik. Jadi itu nek ketemu jodohnya wes ra kaget. Rasanya gak mau ngerti nih. So ben kuih. Pun nek kula pun buatan kaget. Ataupun anu. Ambon. Ato. Cakete. Ati coba ngadek kali apa? Kok dukrakmu piye ngono tau tadi? Anu ini kok anu bang mbak apa? Tabuh kenong pulau sih. Tabuhnya kenong. Tabuh kenong apa? Awak semuanya kok tabuhnya kenong? Stick drum. Neng ngalam tuh jauh kira nasi sempurna ya Mas Nana. Yeah, leras. Berarti penyat dipilih kali Gusti Allah. Nyatanya jenengan iso mampu dengan kondisi yang Yun Sewu Rapoyo Kocoliani ini tetap jenengan sukses semangat menikah. Leras. Jadi gue cambuk kocok-kocok sedikit ika sampurnan kok gampang lo pro menikah. Aku tuh nulat kalian begitu. Jadi semangati. Semangat ya. Yeah. Disayang lo, disayang. Wah, buat lo. Ya wat gagil. Rak Mimin. Ya, weh, iki dadi conto. Sampeyan niku wau ngalem awake ayu, awake dhewe ayu. Nanang tok ambunge moh. Ya lho, apa? Berarti Mas Nyang niku conto sing apik, imane kuat. Lho, nek durung sah, ora gelem nggih to, Mas? Iman sah. Imane kuat piye wong padha anune. Ya. Ya kok piye tarane kempit ke kelek kok piye. Wis. Mangga ya cedhak tan samolat. Lha dicerai Mbak Elisa. Mas, ya. Iki aku Elisa lho. Elisa opo? Kok yo roh iki. Eh, Gus. Oh, berarti aku iki curiga aku. Elisa yo nyambi yo ndak. Heh. Wah, yo ta lho kok. Kok Elisa ya ayune ndak umum kok iki kok nyambi. Gus iki. Mas Nana. Nggih. Aku curiga karo sampean. Aku dadi sampean iso ngerti. Lah iya niku to. Kok gek mripatmu meng kok tok lem. Saestu mboten dadi kena. Mboten lho. Iki pira? Dites iki pira? Alah jiji. Oh ya ya rogi. Malah nganggo mata batin ngono kuwi. Oh. Berarti kuwi mata batine jelas. Lah ini anu. Iya, dek iso. Keadilan Tuhan, kebesaran Tuhan. Iki Elisa tenan lho, Mas. Nggih, lah. Ah, aja lara. Lah iki asli. Oh, lah trondo. Iya, nek karo aku gelem. Oh, nek kula otomatis purun, tapi kanton niku kanton Purbawasino, Purbawasisore panjenengan. Coba iki Elisa sing kiwa apa sing tengen? Coba. Sini kita.
Pundi? Iki to kiwon. Tetep dong. Bener ya? Saking berarti ki numpak motor tenan ya. Nyen sewu menawi penjaran menika nganggo rasa menapa nyen sewu bau dari baunya atau apa sing saged pripun nggih istilahe kayak duwe aji penggandan ngoten. Aji-aji. Oh, aji penggandan. Apa aku mau jenenge aji-aji? Aji penggandan ki mambu. Dadi gondo ki ambu. Dadi kandane wong ayu saya perawan karo rongsokan menungso. Dadi wis mudeng ngono lho. Nggih, leres. Aja semangatipun yang patut kula conto nggih, Mas. Nek tenan mimin ambune piye gandane gondo. Oh, arum gandane wangi. Nek sampean mbak wangi, nek mbak mimin ini malah kayak mulai kok bebet pari modiar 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 kok beda kok ambune padha kedamen lagi pak rektore kesengsem kabeh kesengsem pak dalange meh syukur marep kilap karo aku kok jenengan padha aku mampu dami wah bu bar kare dami. Tapi ya rapopo tak topo benjangan jujur, meskipun menyakitkan jujur rapopo mas. Kula telas nerian deh. Sido asido mindo mimilan mintuno. Ayo bareng mas, akan tapi wajib situasi berayaan. Ya luar biasa. Luar biasa, tepuk tangan kak Nana. Tasya ajar gitu, mbak ini wonten kelintah-kelintuh ini kayak nyuan ngapunten loh. Yes. Pak Zeno. Gitu, betul apa-apa, jenung sampe aneku yus duwe kepinteran kaya ngono ku member nih ajar dulu, ini ku member soalnya emang kayak. Meneh. Langgame tak tiba nih neng Mbak Ampri jajal pengen kerungu suaranya panjenengan. Aku nih Mbak Mimin kiwis ndak aku, tapi nih Mbak.